urusane nek wong lanang kali bojone kali ibuke. Niki masalah saestu, masalah saestu. Masalah saestu. Jenengan minangka kaya kula nggih wong lanang ngeten iki nggih. Minangka wong lanang ngeten iki. Tetep masih duwe bojo, tetep bir walidene mboten ilang. Apapun, apapun. Jadi nyuwun sewu Pak, nyuwun sewu Pak nggih. Kalau ada masalah antara ibu jenengan kali bojone jenengan, nek saged dikompromikan. Saged dikompromikan. Nek mboten saged, harus milih salah satu yang terjelek, jenengan tetep wajib milih bilani mbok sampean, ibu sampean. Nyuwun sewu. Niki kudu damel kaidah jenengan. Apapun kok sampai gak iso dikompromikan, jenengan kudu menang nek ibu sampean. Aja sampai menang nek bojo. Aja sampai menang nek bojo. Saestu niki. Niki nyuwun sewu, dan kita dijelasaken. Wong loro wedok loro iki padha cemburuane. Sing mboke niki cemburu tengene anak lanange mergo lho sing kae cilik ngopeni aku e. Dadak gedhi kok enak men kae karek. Nah, bojo wedok niku ngoten niku, cemburu kali mboke. Wis tuwek cek mbok-mboken ae. Kadang ngoten niku, karepe lanange dikuasani dhewe aja sampai mboke melok nguasani. Mboke ya ngoten niku. Aja sampai anakku dikuasani karo bojone. Niki kejaman Kanjeng Nabi lho nggih, nyuwun sewu kejaman Kanjeng Nabi niku ngeten iki. Kecemburuan di antara mbok kali bojo niku pun niki nek cara kula nggih cara kula problem sesuai dengan kitab cara kula sing ngertos nek memang mboten iso dianu aja sampai njenengan ngalahne mboke sampean menang ni bojo. Nyuwun sewu zaman Kanjeng Nabi niku kaya nek sahabat nalika sekarat pati niku ditakin mboten iso muni wakilah sing nakin niku sampai Sayyidina Ali sing nuntun kaya muni la ilaha illallah Sayyidina Ali mboten sakit muni mboten iso muni. Masalahnya nopo ternyata diurus kali Kanjeng Nabi. Ternyata mbok ini keloro hati. Ning anak ini, aku mbok pegel kali anak ini. Pegel mbok niku lho mboten iso muni syahadat. Akhirnya kali Kanjeng Nabi diaturaken ngapura nento anakmu. Mboten Kanjeng Nabi pegel kula jian. Masalahnya nopo asal. Gini Bu, angger nopo-nopo ngenangi bojone. Mbok ini ku dispelekne. Niki ke atas model cak niku model katah ngoten niku. Luwih wedi karo bojone daripada karo mboke. Nyuwun sewu. Niki pekoro saestu sampean. Nyuwun sewu nggih. Elek-elekan iki, elek-elekan paling elek lah. Paling elek niki dene. Bojo sampean jenengan pegat niku dadi wong liya. Mbok sampean gak kena dipegat, Pak. Piye-piye tetep dadi mbok ora iso dipegat. Nek bojo wedok jenengan pegat dadi wong liya, selesai. Jenengan pegat dadi wong liya kan, wong ngancani wong liya niku. Tapi nek mbok mboten saged, sampai akhirat mboten saged. Mbok ku tak pegat ben gak dadi mbok mboten saged, Pak. Mboten saged. Niki karep pilihane nek kecepet lho nggih, nek darurat nggih kecepet. Tetep kudu milih mbok. Gak kena diatur bojo wedok nyuwun sewu bahasa kasar kula, gak kena diatur. Jenengan pegat dadi wong liya pun selesai. Tapi nek mbok mboten saged, mbok mboten saged. Niki bahasa kula lho, bahasa kasar kula ngoten. Bahasa kula. Tapi nek kadang wong lanang wedi karo sing wedok ngoten nggih, ya ora wani tenan. Ora wani tenan. Niki kula omongne ngoten. Niki problem. Swarga neraka sampean ten mriki. Niki niku, kula balekaken cerita malih wae. Mboten saged ditakin akhir ditakin Kanjeng Nabi. Mbok niku pegel tenanan, mbok pegel. Kenging ngapur ke Kanjeng Nabi. Dereng purun. Mergo napa? Cek pegel tenanan. Mboten Kanjeng, pegel kula tenanan. Napa-napa niku mesti menangi bojone, kula niku dikalahne. Sak menten. Napa-napa mesti bojone, napa-napa mesti bojone. Kula niku dikalahne. Padahal kecil sing ngopeni kula. Lah kok sakniki napa-napa bojone kula dikalahne. Mboten purun ngapura. Mboten kena ditalkin mboten. Wakilah sing nalar ku Sayyidina Ali. Akhire Kanjeng Nabi wis ngene nek mesakne aku wis. Sahabat kono golek kayu bakar. Golek kayu. Napa Kanjeng Nabi mboke kan kaget. Napa Kanjeng Nabi kok jenengan ngengken tak bonge anakmu. Loh kok dibong to Kanjeng Nabi nggih ngesaken. Lah daripada kangelan ra mati-mati tak talkin gak kena. Wis tak bonge ben cepet mati. Akhire nalune mbok jeneng mbok ya tetep piye-piye nggih. Ampun Kanjeng Nabi saiku. Pokoknya gak zaman kau tak bong, jangan gak gemuk tak bong. Bodoh bodoh kan jadi pun ampun dibong itu pipi tetap anakku pun ampun dibong saya itu kan Nabi pun kau ngapura. Lu begitu di ngapura kalau ditakin langsung muni, ditakin merasa kendera lah. Lu niki le, ngelarani wong tua wedon itu so urusanin rokok swargol, suruh khotimah khusnul khotimah. Niki urusane, cepet kan jangan bukan tadiku, kalau jangan bukan dianu. Ini gak gemuk ngapura tak bong, so ngapet kau nulis kayu. Roh kok jenengan ngeken sahabat kan belum tak bohong anakmu
ampun kancan, lha sampean gak kemu ngapura ngesakne to. Daripada ngesakne kowe ngergak iso mati-mati, ditake gak tak bonge wis. Akhire ngene kok, tetep piye-piye nalurine anak, tanggung ibu ning anak tetep ngono. Pun-pun kancane pun dibong, pun-pun kowe ngapura. Begitu di ngapura, wis di ngapura, ditake langsung muni, langsung. Niki. Niki damel patokan damel ciklan awake dhewe, mergo sering dadi problem. Niki sampean dadi problem. Mergo awake dhewe ngeten nyuwun sewu. Senajan iso omah-omah tapi nek wong lanang tetep wajib bekti dengene wong tuwa. Tapi nek wedok mboten. Wong wedok niku nek srabi, bektine pindah nyene wong lanang. Dadi pomane nek masalah wong tuwa karo bojo, wajib manut dengene bojo. Wong wedok lho nggih. Wong wedok. Enek masalah, iki aku kudu manut wong tuwa kudu manut bojo? Wajib manut bojo. Wajib manut bojo. Kok sampai manut wong tuwa nek gak manut bojo, dosa. Pokok berarti melanggar syarat loh, berarti melanggar syarat, urusan berarti melanggar syarat loh nih. Nek nisbati wong wedok, nisbati wong wedok. Ini kalau nonton kasusnya, nopo jenenge, sahabat budal perang. Terus pesen nih, jadi main ku tingkat, si wedok mangkatan dhuwur, wong tuane mangkatan ngisor. Namun ngisor dua ton, budal perangan, sing lanang ku. Dipesen nih kasih lanang, pokok awakmu jus sampai menutup koma, apapun mau kayak menutup koma. Akhirnya yang sepain aku sakit ini sing lanang pasti tengah-tengah perangan wong tuane aku sakit akhirnya ngengken utusan dengan Kanjeng Nabi aku aturin yang Kanjeng Nabi ngengken tiang aku aturin Kanjeng Nabi piye iki wong tuaku loro padahal aku karo bojoku dipeseni apapun yang terjadi gak oleh metu teko omah badhe mudhu nyambangi teng isore oleh Kanjeng Nabi dawuh aja mergo pesene wong tuamu pesene bojomu apapun kowe gak oleh mudhu sampai tiang sepainku kapundut pamit dengan Kanjeng Nabi niki tiang sepakulanu kapundut wah angsal mboten takziah terus niki Kanjeng Nabi tetep mergo pesene wong lanang dajal pono saiki wis sida jimprak-jimprak wong edok ngene mboten akhir nderek mergo Kanjeng Nabi mboten oleh sambang nalika tiang sepai geram tetep mboten berangkat mergo mboten Kanjeng Nabi sampai nalika tiang sepai kapundut mboten oleh berangkat tetep nek akhirnya begitu kabudan iki Kanjeng Nabi dawuh wong tuamu di ngapura karo Gusti Allah dosane mergo napa duwe anak sing bekti karo bojone anake berarti anak salihah mergo duwe iki dadi mergo bektine anak wedok tengene bojo nyebabne berarti iki anak-anak salihah nyebabne akhirnya wong tuane lanang di ngapura karo Gusti Allah mergo napa duwe anak wedok sing bektine sing lanang salihah ini kan ukurannya kan mboten ngerti kan dadang rumah sana kaya gak bekti karo wong tua justru malah niki mergo bekti jane anak ini kok dadekne oh berarti anak ini salihah mergo wong tua duwe anak salihah dadekne wong tua niki sing mati di ngapura dosa dosane niki kedadi pahami ini kok idane kedadi pahami